Ayo Le. Tante Arabik ya. Monggo. Tani ngopo to Le? Ale wong Le. Hah? Kan andang. Andang Le. Ayo andang Le. Masih bersama CRW ada Bumi. Pripun? Bose di Kan ngendang. kan ngendang ya. Iya iso ngendang. Iki wis kadung kula mancep ngeten. Piye? Ya ora Ya aja didepok kono ae. Lah pripun? Adep rene. Adep rene. men petuk men ya ora iso nyender kowe. Tolak belakang ngono ya Mas ya. Rizky Bayu Officer. Iki kuat gendong tenan apa ora ya Bu ya? Siji loro telu. Tak gendong kemana-mana. Nek aku ngono kuat, engko nek korsine rubuh kaya aku ambruk bareng. Sing siji rasane alus. Lah nek sing kene rasane piye, Pak? Lah kok watos ya. Sik nek sing nunggu kene iso kok enek reaksine piye. Bareng sing kene malah mlempem. Kok mlempem ngoten e, Pak? Niki bokong kula asli lho, Pak. Wong nyanyi balane nyanyi lho kok iso diselewar Lah nggih. lho ya. Selewarno piye kok Lah ya. piye ngono ki, Mang?
tak gendong kemana? Kayak kuat ae ngono wis eling wis tuwa ngono ya Bu ya. Tua-tuane sapu gerangan. Tak karek nyemplung Saya jumlahan. saya tua ki saya kaku. Eh? Saya tua saya kaku. Ngono ya. Saya kaku ya langsung dikretek blok kalek kabeh. Heeh. Sak karepmu, Pak. Ayo sumangga Mas. Sabda Panditaratu ring sliramu kadya sisiranku Ugi Gusti nglilani tresnaku kangkina mati. Ayo Bu. Kalau lagi tak gendong.
Genten aku. Ayo MC nih, ganti MC nih. Bareng kok iki. Tuh. Apa boleh juga udah. Cukup mas. Gue imik mesti. Si Dene. Terus opon nih. Wes Mas. Matur sembah nuwun nggih Bapak. Bapak Lurah Rawuh. Kenapa sampean kok? Enggak apa ta? Enggak apa-apa. Pak Wandi. Pak Wandi jaluk lamun.